ing mriki. Kaping pindhonipun nggih. Ora sik kok kaya mudin kok kowe. Heeh. Kaping pindhone piye? Aku ki ya mumet enek ning Jawa ki apa-apa nganggo kaping pisan, kaping pindho nganti ping 50. Urut Pak mengko kawilujengan selamat sedaya mengko njok apa sing dibutuhake ngono. Ah iya, kuwi basa Jawa ki nganggo kaping ngono. Ya keping 1 yang 2 ke. 3. Nah, nek cara Indonesiane yang ke. Yang ke. Yang pertama, nah yang pertama, yang kedua, yang ketiga, nggih kula nggih mengucapkan syukur dene kula lan panjenengan sedaya wilujeng sedaya. Amin. Mugi-mugi sak lami-laminipun nggih saged wilujeng. Saged apa? Wilujeng, Slamet, Raharjo. Slamet ora ono. Sing ono slamet ra melu. Slamet ning endi? Ah, kene iso muni slamet. Slamet, ya. Ah, rada kedangsang jungsang. Ya. Ngono. Apa jenenge ingkang lumintu katur dening Gusti ingkang murbeng dumadi dene kula lan panjenengan sedaya saged pepangkih wonten ing mriki. Kaping pindhonipun nggih. Ora sik kok kaya mudin kok kowe. Heeh. Kaping pindhone piye? Aku ki ya mumet enek ning Jawa ki apa-apa nganggo kaping pisan, kaping pindho nganti ping 50. Urut Pak mengko kawilujengan selamat sedaya mengko njok apa sing dibutuhake ngono. Ah iya, kuwi basa Jawa ki nganggo kaping ngono. Ya keping 1 yang 2 ke. 3. Nah, nek cara Indonesiane yang ke. Yang ke. Yang pertama, nah yang pertama, yang kedua, yang ketiga, nggih kula nggih mengucapkan syukur dene kula lan panjenengan sedaya wilujeng sedaya. Amin. Mugi-mugi sak lami-laminipun nggih saged wilujeng. Saged apa? Wilujeng, Slamet, Raharjo. Slamet ora ono. Sing ono slamet ra melu. Slamet ning endi? Ah, kene iso muni slamet. Slamet, ya. Ah, rada kedangsang jungsang. Ya. Nggih. Ngono. Nggih, niki kathah nggih Pak ingkang saged wonten mriki. Streaming nggih kathah Pak. Saya nggak tahu itu ada berapa jumlah penontonnya. Takon streaming ki pira? Piro Mas streamingnya Mas? Kathah Mas? 20.000? 22.000 luar biasa. Jadi kita juga menghibur orang-orang yang di rumah aja. Karena yo virus corona kuwi mau. Nggih. Nggih ampun apa jenenge? Ampun kuatos mengke menawi gejala-gejalanipun niku nggih saged telepon lho Pak Seno. Telepon. Dadine nek ngerasa engko panas ndase, mumet ndase. Kira-kira wis 38. Misale aku telepon kowe terus ndasmu mumet ngono tapi ora, nek ngerasa apa jenenge ungkris-ungkrisen. Heeh, pilek. Apa pilek, batuk, tenggorokan kering, ndase kaya panas 38 derajat telepon. Sike, aja langsung bingung ning rumah sakit. Soalnya ya paramedis ya kasihan. Wis nangani banyak orang yang datang ke rumah sakit berbondong-bondong mau ngartakon aku corona ora ngono. Ning ya ana lho sing awake ora apa-apa, ora ndek gejala apa-apa tiba-tiba dia positif juga. Iya, itu bisa dikonsultasikan via telepon. Di setiap Jogja punya, Jawa Tengah punya. Jadi cari infonya, terus iso langsung telepon nek ana ngerasa rada aneh karo awake, langsung telepon apalagi kalau pernah merasa kontak sama pasien ODP. ODP iki apa? Orang dalam pengawasan. Oh, orang dalam pengawasan ini maksudnya wis terkena virus ngono. Ya, kan biasanya ODP orang langsung positif toh Pak, ditunggu dulu berapa lama, 1 minggu, ngono kuwi lagi engkono hasil tes. Ini kasus beberapa. Seneng Mojosongo, kuwi ibu-ibu sehat 47 tahun, sehat dek nenek melu rewang sidane 17 di isolasi 17 rumah. Wah, kayak gitu. Ya, itu emang dia sehat, nggak ada apa-apanya. Ayo, ning mengidap. Iya. Dia ikut berjemur bersama karo ibu-ibu kabeh dede bareng-bareng hore. Baru jebulane positif ngono. Jadi kita semua tetap harus waspada, ojo nyepelekke, tapi kudu tetap waspada ngono. Berarti saiki wis mulai berbalik ya. Berbalik baripun. Nah, saiki ibu-ibu ki nek muni ora positif ngono malah gelo. Positif beteng maksud
maksudnya? Meteng kok meteng. Duduk positif meteng, yo. Wis sampeyan ki nek muni didelok tese ngono ki, wah, 2 strip ngono wis. gagal meneh. 1 strip gagal meneh. Nek muni brasono, wah, positif dong. Iya, nek saiki positif yo stres tenan, Pak, yo. Iya, Aja nganti amit-amit yo. pancen yo medeni tenan kok. Ya ngono ya. Mula kulinake Didi, ya ku ya mencegah minum vitamin C supaya imune kuat. Imunnya dijogo. Ya, ngono. Tuku vitamin C iki pira regane? Ya sedina 1.000 gram ngono ae wis sehat banget kok. Ya. Ya. Ngono ya, Mak. Sama mumpung ini ditonton sama banyak orang juga, mumpung iso dienggo sosialisasi ya Pak Seno. Ini juga ada lembaga-lembaga yang menampung dana. Jadi besok kan kita nggak tahu perekonomian Indonesia kayak apa. Kasihan yang pedagang, ojol, petani, peternak. Tapi kan jadi itu ada lembaga khusus yang menampung dana. Jadi kita bisa ngasih uang ke situ, nggak ketang setitik, tapi kabeh disubsidi biar bisa didistribusikan secara rata kepada rakyat. Ya, nggak cuman sebenarnya yang sekarang lagi dipusatkan ke tenaga medis Pak, soalnya kurang sing dienggo kuwi kaya klambi astronot kuwi lho Pak. Kuwi kurang. Jadi saiki jas hujan gitu. Yes, niku kurang. Jadi sekarang banyak yang mengasih dana sedikit demi sedikit untuk beli kayak gitu. Nggak bisa ngandalin pemerintah, kita juga miskin gitu ya. Jadi ya wis ben karang ya muga-muga ndang ilang. Amin, muga-muga amin. ndang sirna. Ya jaluk panjen ngono. Kareng ngaturke tembang apa? Niki wonten pamundutan. Heeh. Via transfer niku nyuwun ulur kambang dari Pak Antonius. Tapi ya masa saiki ya Pak. Ya ora apa-apa, ora masalah. Ulur ki arep kemambang jam pira wae beres kok pokoke. Oh nggih pon, iki nggih Pak Antonius. Via transfer. Nggih, transfer. Kalau wingi nggih transfer tapi ten nggene Pak Seno lho. Apa? Kuwi Pak Antonius transfer 1 juta ning nggone Pak Seno nggo aku jarene. Nggo biaya kuliah S3. Aku kira kena corona rasane. Rasane nek ana omongan kaya ngene kaya klebon virus. Dadi sesek ya, Pak. Ora sesek. Ndasku sing mumet. Iya. Mboten, Pak. Ya ora apa-apa nek pancen aku sing lali ya kowe kudu genahke. Mengko ndak dikira ana apa-apa ora kepenak. Nek nyoto tenan Pak Antonius transfer ya tak ijoli sak yuta, ora masalah. Nggih, tapi mboten napa-napa wonten sik transfer ten kula dinggih Pak Seno kok dadi bok, oke? Oh ya Kita wis. 50-50 ya. Ya, lah ngono kuwi lho sinden sing apik ngono kuwi. Jujur. Ha iya, ora ngelongi iki aku ya dalam rangka pengiritan soalé, heeh. Siap. Ya, mangga. Ya. Becik apa? Wah, wis mulai mundak iso uler kambang barang no. Ya. Neno. Wong urip ning alam donya timbang tata marang budi utama yen dikagas sing gawa urip mung sedelo. Ditimba
bangga. Bangga tenan. Iya. Oh saya sing diapalke ora mung bangsa podang kuning, gubuk asmara. Ning wis mulai nyerambah ning nggon uyon-uyon. Uler kambang wis mulai diunekke. Wah iya, Mas. Saya pinter wong sesuk dienggo sangu nek kowe iki dadi sinden apik mongko titelmu dhuwur mongko kowe iki ora wong Jawa lho apa ora terkenal ya amin mugi-mugi saged lancar sak kabeh ngono ya Mak yo eno bebasane suwe sapa ki mau? Pak Antonius. Saking pundi piyayinipun? Jakarta. Oh iya, saka Jakarta. Pak Antonius. Matur sembah nuwun mbok menawa bengi iki streaming ya, Nak. Iya. Wis kepareng nyuwun uler kambang. Ya, ki ana pamundutan meneh sing tiba. Apa, Nak? Nyuwun Grajagan Banyuwangi, Mbak Anting. Wah, saking Pak Sumarman. Oh. Oh, Sumarman. Heeh. Iki kok kaya artis iklan. Oh iya, artis iklan apa? Obat mencret. Ngawur. Bu, Marman mencret. Iya, wis kuno banget to ya. Sedera eling ya nek sedera eling. Ya, iya Ting. Kerajakan, ayo. Nggih. Yo, mburi benake mburi stagene ketok. Nah. Ya karang bocah urung apa iso apa-apa. Nah, wis kono rasah wis. Amit nggih, Pak. Nggih, sapa Mase? Sapa kok malah takon sapa Mase? Amit ben sopan. Ya piyai saka Jawa Timur, ya sekolah ning isi Jogja. Anting yo Grajagan Banyuwangi diaturake. Langsung. Ya, iki mau kowe ndak wis weruh ndak tok undamana. Ya. Ngerti aku. Ngerti ya mripat duwiten ya ngono. Nggih, langsung Pak De. Bawani sik kok langsung. Suaramu iki apik kok. Sing dawa. Ya sing dawa. Nggih. Cah cilik kok ngerti sing dawa, Pak. Wis ben apa-apa. Ora urung ya iso ngerti ukurane dhewe-dhewe. Ukuran apa Pak De? Tembang Cah Bayu. Kok do guyu? Aming ora usah gagas omongane wiyaga to, wis ben do guyu ya ben ngono. Wiyaga guyu ki mergo nglipur atine dhewe kok, Dra. Heeh, iya. Tas suarane gandeng
Apa e? Apa? Rambut. Wah, lah iki bar keramas ya aku mau. Bar keramas nek Sing jeneng rambut gelung kuwi rak dikronjot kae lho. Dinae kaya ausaringan kae. Harnet, kronjot ya apa? Apa ora ngerti kok kronjot apa? Kuwi harnet, lah kuwi harnetmu tiba kuwi nang ngisor. Lah kok embut-embut mau aku ya bingung to. Nek omong mbutmu ketok kuwi lho, Pak. Rambut. Lah nggih rambut, Ya. aku wedi to. Rambut. Nyawang ngisor. Terus cah lugu ya wis. Nyeram yai Nuswantara. Suarane kaya India ya, Nak. Heeh. Santara. Angel nek ora gulu cithakan. Iya. Ya. Bianyo Pas ora gerok ya iso mbrebeke kuping tenan. Ya. Lor. Lor kidul alas Ngerti cengkok sendal pancing barang. Sendal pancing saka banter terus saka banter terus alun ki sendal pancing. Iya. Kang kaliwian liwian Belum mandi. Ya. Aja takon seneng sesabari sangga tanah endah. Coba nek lemu nembang karo ngadeg sing sempurna sing apik ora gedabikan ngulet-ngulet kaya ngono. Apa? Ngeten iki, Pak. Mau udut. Piye? Ngeten iki. Rene tak nggo nyecek bathukmu kuwi. Wong udut kok ora entuk ora. Wis ngono kuwi pokoke sing sopan ora gedabikan ngono kuwi. Heeh. Gumelyaring Gumelyaring ya. Taman Sari Nuswantara pelamyangan
Ya, balungane, monggo.
sembah nuwun Mbak Anting. Ya. Saka ngendi iki, Mak? Saka Kediri, Jawa Timur. Wo. Ning sekolahe nang isi Yogyakarta. Wo iya. Putra dalang. Oh iya. Panjenengane Mas Sun Gondrong saka Jawa Timur kae no. Wo, iki putrane iya. Kok ora melu bapake. Brodoli. Oh ngawur Bagong cakepane ora apal ora. Manuk kok brodoli. Mulune? Ha iya. Terus ora gelem mocah. Heeh. Wes wenggon kula lono goleki si podang jenar. Wah ya hawane ket sore mau sumuk tenan ya. Ah cendelane dibuka. Cendelane endi? Iki cilik iki. Ndur iki. Antil mutar ora. Ibu bunga hingga tiku lelo-lelo nyanding bisa dadi tombo esuk awan neng omah wis ora krasaan. Ya, monggo. Ya. Esuk awan neng omah wis ora krasaan. Uyuran anggoleki sing tak sayang.
matur suwun Mbak Elisa. Ora karo salaso. Wah, jan apik ya, Gong. Iya. Ah, jan ora krasa nek jeneng lelagon-lelagon niki wektune saya ngoyak. Mula ora usah mlayu, ndak doyak. Lho, ora mlayu ndak doyak piye? Wektune iki lho. Ki pamundutan lali janjine. Ya. Saka pimpinan Campursari Panca Larasuga. Oh ya. Ah. Siapakah? Waduh. Penyanyi lali janjine yang paling bagus? Ya. Utawa sing paling gayeng. Ki nang kene disuwun Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Yo. Jumeneng. Halo, Tatin yo. Lah samengleng sirahe. Abot kok sirahe? Becake nek abot. Awake mlaku dhewe sirahe dibecake. Ya aneh-aneh ora. Ya ngirit saiki jangan storine WA mau. Iya. Jangan kobis napa? Sawi, Pak. Ah, ya wis anane pokoke nguja sing ning kebunmu ki sawi ya dijangan sawi, pokoke anggere ora metu ning jaba. Ya. Tukule ngarep omah ki jangan upama bayem ya jangan bayem. Ya. Upama ngarep omah ora ndek kebon, omahe ming ana sawang gendeng kae ya dijawan ora apa-apa. Iya. Jenengan kersa. Enggak mendem ya. Ya, kepeling diaturake Mbak Ika. Ya. Mengko tembange alusan sampeyan ku nek apa jenenge iki kur dibantu karo sapa jenenge? Iki ora ana alusan pepeling iki. Oh iya, Dik. Ya engko dibantu karo Ibu Waranggana. Ya. Kowe nang kono wae joget. Ha iya. Kowe joget aku seneng banget kok, San. Iya. Ngono. Napa, Pak? Ora apa-apa. Rasa sok genah-genah ngono. Ya. Bawa nggih. Heeh. Bawa. Ruko. Ya. Rukun Islam kang lima puniki Eno. Dakno mreng para sesama Eno. aja padha ditinggalke rukun Islam Niku. niku sahadate Kang angka. kang angka siji Kang angka loro. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake. Ramadan nindake poso Eno. kapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga. gamelane Mas, yuk.
Matur sembah nuwun Mbak Ika Suhesti. Ya, pamundutan saka PWKS Purworejo no. ya matur sembah nuwun kadang-kadang PWK.